rokok moro-moro mesti takok semang-semang omongi sing ngarang-ngarang ya isane lho rokok moro-moro mesti takok plerak-plerak wong lemu ra iso ndodok aja jane dadak aja dadak lurah aja ndodok mengkonek dadak lurah boni kodok kurang ajar iki kurang ajar we nek trimo ngempet luwe sedina utuhe betah. Tapi nek kon ngempet cemburu pas kowe chattingan karo wong liya, ya ora kuat aku. Sayur bayem lawe kerupuk. Jobone ayam jerone remuk. Tragedi. Kok jere. Aku heran karo sejeni wong lanang iki ya. Lah nyapa? Lek telepon nyapa kok mesti njeluk vikol. Hah? Tara yo ben marem lho. Telepon biasa lo ndak marem. Kenapa? Telepon biasa ngalane radio enek suarane enek wujute. Apa kamu nggak tahu? Raiku ki lek vikol ki peyok, ngerti gak? Penyok. Ora apa-apa, sing penting isore ra penyok. Gremet tak diitur ku tak pekangkang ning lho. Ya ndang to nek wani. Enak deh, enak. ini parahnya Lah iki nyapa? Ini kena ran dibujungin pe apa piye? Ya ora piye-piye wong tarah yo ora duwe kok. Mendung ini ki apik piye? Ya ngopi karo udut to. Mekerep pekmu lah. Ya ora iso wong nggonku wis tak setel kaku lho. Ayo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak yo padha dak ngomong kancane barang. Apa kowe? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe yo pengen lho. Anja. Dengaran men anteng biasane polahe ra karo-karuan. Nek aku menang ngene iki, kadang aku membayangkan ngono iki. Kayak sing mbok bayangne iki lho apa? Musik-musik kebogiro ngono. Alah pengen rabinah lho. Ya umur-umurku sakmene wayahe wis rabi pintu. Cangkemmu lho. Lho kok jaran malah ngekek. Wek, nek sing rondo apa dudana Nyapa? terus suwi kowe nggak pengen rabi meneh ya? Belas ora pengen. Enake lho umur sedelut, rekosone lho sing suwi. Kesel capek aku capek. Lah nek ngerti kesel nyapa dadak mbok bayangne barang. Iku saya